diusahake niki oleh ganjaran meneh ngoten. Wacanane napa? Alhamdulillah utawa ghufranak ndak apa? Ghufranak nggih. Ghufranak niku mawon. To astagfirullah ngono ae gitu. Nggih. Astagfirullah nek auzubillah nek arek metu nek arek mlebu auzubillah. Auzubillahi minasyaitonir rajim gitu. Metune yo napa? Astagfirullah nggih. Nah niku. Nggih. Niku ngoten niku jenenge ilmu fikih oleh ganjaran urung kok nek wudu gitu carane wudu pripun nganu lan niku ganjaran rotok ngoten nggih. Nah, mula sing jenenge ganjaran nggih. Ganjaran niku ora hitungan nggih. Sedina niki jenengan upane ganjaran nggih. Ganjaran diwujudake berupa napa nggih? Berupa duit napa berupa napa gitu. Niki mungkin jenengan ganjarane jenengan niki mau siji mawon sedina niki nek gelem ngamal kados sing diamalake Kanjeng Nabi ngoten niku nggih niki sobok niki. Nah musala niki mungkin ora cukup ngoten niki. Mula njur ganjaran-ganjaran niku disingitake disimpeni kanggo sok ngoten nggih. Sok rasa sok ben ora nggih. Ben niku mboten nggih. Wong panjenengan upamane ane paling-paling pinten nggih. Karek pirang tahun gitu nggih karek pirang tahun ku nek sing dijatah umur 80 saiki wis 70 ya karek 10 gitu nek sing dijatah 75 ya karek 5 ngoten niku mawon nggih ora ngerti nggih niku berarti ora somben banget mboten gitu niki lah kagem pengalaman kula panjenengan sedaya jadi aja kuwatir nggih Gusti Allah menika bakal maringi ganjaran bakal maringi opah dumateng umatipun sedaya kula panjenengan nggih kula panjenengan bakal diparingi opah anggone dhewe kangelan ngaji ngoten niku bakal diparingi opah bakal diparingi ganjaran dheweke minangka menapa duwe saving duwe simpenan nggih duwe napa dana abadi ngoten niku nggih. Dana abadi duwe pensiunan ngoten nggih. Pensiunane apa ya? Amal-amale niki, ganjaran-ganjarane. Mula ora yo diparingke sakniki sedaya nggih. Ya sebagian enten sing diparingake sakniki gitu. Kok dampake dilalah jenengan sregep ngaji, sregep salat, napa nek nandur-nandur dilalah diparingi gampang, paringi panen terus, diparingi payu ngoten niku. Salah setunggalipun gitu. Makin jenengan kok ora jenengan sing ibu-ibu ahli ngaji, ahli salat, ahli ibadah, yo bapakne sing nyambut gawe ndilah bapakne diparingi lancar rezekine ngoten niku. Ini termasuk doa jenengan sedaya ngoten nggih. Nah niki lah para Bapak Ibu sedaya, mugi wonten manfaatipun anggen kita sedaya pados ilmu pinaringan berkah barokah dipun ridani dening Gusti Allah wiwit ing donya ila yaumil qiyamah Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى على سيدنا رسول الله أجمعين. Allahumma ya Allah mugi panjenengan maringi dumateng kawula sedaya ingkang hadir wonten ing majelis menika lan ingkang wonten dalem ingkang midhangetaken mugi tansah panjenengan paringi rahmat paringi hidayah kan hidayatul iman wal islam hidayatul ilm ingkang manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma ya Allah mugi panjenengan maringaken kampilan anggenipun kawula sedaya pados pamuga jiwa wonten ing alam donya lan saged kangge sangu gesang wonten ing donya ila yaumil qiyamah.
Ya Allah, mugi-mugi kawula sedaya ingkang hadir ingkang midhangetaken lan para putra putri lan sedaya warga tansah pinaringan ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang berkah, ilmu ingkang saged dadosaken manah tansah tentrem ayem sehingga saged caket sumaket dumateng panjenengan ya Allah. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka ilman nafi'a ya Allah. Mugi panjenengan tansah maringi ilmu ingkang manfaat wa amalan sholihah lan ngamal ingkang soleh, ngamal ingkang sae, wa rizqan wasi'an lan rezeki ingkang jembar ya Allah. Wa rizqan wasi'an halalan thayyibah ingkang halal ingkang sae, wa khairun katsira lan ingkang sae ingkang panjenengan paringi kenikmatan lan ugi panjenengan paringi kajembaran kekah ingkang paringi kathah ya Allah. Wa khairun katsir wa syarrun ba'id lan ugi panjenengan nebihaken saking kejelekan-kejelekan kawula sedaya wonten ing donya ila yaumil qiyamah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinika wa 'ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya panjang pangpunten akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala asrofil mursalin shalawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.